Kabudayan Jawi inggih punika salah satunggaling blegeripun masyarakat Jawi. Maneka warni wujudipun kabudayan Jawi ingkang rembaka wonten ing tlatah Jawi punika. Tuladhanipun inggih punika babagan tradisi, basa, upacara adat, kapitayan, kesenian, lan sanesipun. Kabudayan Jawi mliginipun kesenian kedah dipun uri-uri déning masyarakat Jawi piyambak. Ing titiwanci punika kathah sarana kagem nguri-nguri kabudayan Jawi mliginipun kesenian punika. Ananging ugi kathah prakawis ingkang saged mbebayani pangrembakanipun kesenian Jawi, saengga kita kedah saged merantasi prakawis punika. Monggo Mbak, nggih saking pundi? Makaten nggih Pak, kangge film iki badhe nyuwun lawan rembug kalian Bapak. Nggih, Pak, napa? Babagan kesenian Jawi. Khusus napa sedaya? Tempat kangge napa acara latihan-latihan terus terobsesi utawa niku wau penggalian niku wau terus akhirnya ngetokne sanggar iki kangge ngadahi bocah-bocah utamane sampai pelajar-pelajar mulai SD, SMP sampai SMA sing remen ngilut babagan seni dipun wadahi wonten mriki dipun bina ngantos dados seniman profesional. Jadi mboten sekedar hobi. Salajengipun sanggar seni kecil lalat menika mendhet paraganipun langkung kathah saking para nemen menapa saking luar kota. Mriki sawetawis memang utawa sing malah bocah malah mulai tingkat mulai dibina
Nggih mboten ngemuaken bocah sing sepuh-sepuh nggih. Lajengipun kados pundi caranipun panjenengan sakanca kagem nanemaken sifat utawi nilai-nilai kebudayaan Jawi dhumateng para muda lumantar sanggar menika? Kangge menanamkan anak didik sing saking sanggar iki niku diulang dina. Nggih kaya ngomong kalih anak dhewe niku kok piye sampe bocah iki kerasan gitu. Jadi ora dianggep wong liya, ora wong padha iki dirempok kaya anak dhewe supaya ning kene kerasan manggon ning kene tegese teng sanggar niku kalih kerasan ning kene pun latihan seneng tenggen kabudayaan. Anak sapa wis apa biasamu wis apa sekolahmu sing penting dhek niat urun teng mriki didinya. Lajengipun wonten sanggar menika piranti ingkang dipunginakaken menika dipunantuk kalih pundi menawi? Menika rumiyin nggih micil, Mbak. Micil ketepaan wonten mriki sing kagungan sanggar menika nggih saged ndamel gamelan piyambak. Micil sithik, baca sithik, terus menika ngomplak nanti kanthi kontrol. Alhamdulillah, Pak. Perhatian saking pemerintah karena ini bidang kebudayaan, saking Dispatera pariwisata. Menika selalu dipun cek, dipun kontrol berapa bulan sekali, mungkin dipun tingali kemajuan itu kados pundi. Sampun kawentar nggih, Pak. Jadi alhamdulillah malah menika sing saking anak didik menika sampun pentas dateng pundi-pundi, dados tingkatipun boten namung tingkat hobi sampun tingkat profesional. Dados nek tambungi wong seni niku ya pun sering tanggapan. Lajeng miturut pamanggihipun panjenengan upaya utawi kagiatan menapa kemawon ingkang sampun dipunlaksanakaken dening pamarentah kagem nyengkuyung lestanipun kesenian Jawi menika. Nggih pembinaan menapa bidangipun sing wonten sanggar menika wonten mriki niku sing baku menika babagan karautan kangge pedalangan. Karautan kali pedalangan alhamdulillah saking pemerintah menika nggih asring kontrol asring mriki. Piye kemajuane sanggar uga laras kemajuan ora keluarnya apa. Nggih niku mboten saged dipuntesaken pinten bulan, pinten tahun, mesti kadang nggih setahun, napa sebulan. Kados pundi miturut pamanggihipun panjenengan menawi langkung kathah kesenian Jawi menika taksih dipunkuasani dening para sepuh. Oh nek ten iki mboten Mbak. Terus sesepuh niku sami menyadari sampun beling bersadar aku engko sing nerusne sapa dadi teng mriki menciptakan generasi penerus sing sepuh-sepuh. Jadi malah padha remen teng mriki sing sepuh-sepuh niku padha remen anak-anakku putu-putuku gelem ngluri kabudayaan Jawi. Supayane ora ilang nadyan to ning kono ki akeh budaya-budaya sing ora karu-karuan ning nyatane cek seneng karo budayane dhewe. Iku malah mendukung sing sepuh-sepuh malah mendukung. Rumangsa seneng mergo nek sing neruske. Lajeng kados pundi pamanggihipun panjenengan menawi wonten ing titi wanci menika taksih kathah para nem-neman ingkang dereng kepilut dhateng kesenian utawi kebudayaan Jawi. Ya. Ini wong kedung perahu mriki mboten saged gradakan kowe kudu ning kene.
dipancing sithik-sithik supaya nek seneng iki piye. Sing arep kono-kono ya seneng ya ora apa-apa, ning aja ninggal budayamu dhewe. Kowe arep seneng ning kono ora apa-apa, ning kene iki aja mbok lawekke ngoten. Dadi napa nggih? Diparingi wawasan sithik-sithik. Mboten saged terus cara wong maine ondo langsung lompat tekan dhuwur mboten saged. Dadi nggih sak trap sesuai padha seneng ngoten niku. Setelah mboten saged instan ngoten bumi sing saiki mboten saged instan sithik-sithik. Menapa kemawon upaya sanggar seni saha tokoh-tokoh wigatos kagem ningalaken potensi para muda utawi nuwuhaken kawentaripun seniman muda supados saged langkung misuwur. Nah, wonten mriki malah kala wingi Mbak nembe mawon wulan sura. Setiap wulan sura teng mriki dipun wontenaken pagelaran. Dipun wontenaken pagelaran. Dados mangke kinten-kinten wonten sing teng mriki dalang sing wis patut dienggo pentas dikepyake di dalam tenan dalam terjadi teng mriki. Dan sing kangge kerawitan niku mboten namung teng mriki mawon. Ya niku wau balik mulih teng kene pembrigae di tanggapan. Dadi teng mriki sing kangge bocah cilik-cilik niku nek tanggapi sing baku pentas dhisik, nata mental dhisik ben seneng piye. Ngene iki lho rasane seneng ngene iki lho nek budaya Jawa iki. Tunggale siswa Pupilo Laras sakmenika sampun nerusaken jenipun sekolah lulusan SMKI menika mlebet dhateng isi Surakarta. Di semester kedua menika mendhet jurusan pedalangan. Kemudian di sekolah. Piwulen saha tutur menapa kemawon ingkang badhe panjenengan andharaken dhumateng masyarakat Jawi. Nggih tumrap masyarakat saha pemerintah kabupaten Nganjuk menika. Wonten tembung ngeten menika, Pak. Luhur lan kuncaraning bangsa gumantung asor lan andhaping budaya. Dadi saya kuncara budayane, saya kuncara bangsane. Dadi aja lali, aja wigah-wigih ngleluri budaya Jawi. Amargi sampun santen kula kinten cekap semanten wangun tembok. Nggih, matur suwun sami-sami. Mugi-mugi asil saking mriki kala wau saged mendukung anggenipun Mbak Eri belajar nguri-nguri budaya Jawi. Nggih. Mugi-mugi lulus dengan nilai yang baik. Amin. Hati-hati mungkin nek kondur, panjang wancine suruh. Sampun Pak. Nggih. Matur nuwun ngapunten. Nah, wanci menika taksih kathah para wasis utawi seniman ingkang taksih migatos tumrap pangrembakanipun kabudayan Jawi.
Bukil laras. Salah satunggaling wadah utawi sarana kagem nguri-nguri kabudayan Jawi. Dipun sengkuyung dening masyarakat saha pamarintah Kabupaten Ngawi. Kabudayan mliginipun kesenian Jawi menika taksih misuwur wonten tlatah Kabupaten Ngawi. Luhur lan kuncaraning bangsa gumantung andhap asoring budaya. Mekaring budaya hamimbui kuncaraning bangsa.